ae. Aja mlayu ae. Mlayu ae. Ayo. Tengane. Ampun, Bos. Ampun, Bos, ampun. Sik ta, sik. Iki ndas dibak kok rebutan iki. Lah aku kanyel ngrasakne kowe iki kok Ora lho, kowe ndaku-ndaku moe kae kabeh sawahmu. Aku kon pek jagung wis sak lose. Lah ngono jenenge aku maling no, lah kuwi duduk sawahmu. Ngene lho, Bos. Aku apa ngomong nek kuwi jagungku. Lah tapi kowe ngijini kono pek sak lose kok. Wong kuwi lo teko orang tak jelasne seminggat. ngene iki gara-gara kowe ya Nan. Aku mari gebrak karo bojoku. Lah kowe salahmu dhewe ta, Bos? Kok iso lho? Moro-moro nggo gendaan ngono kowe. Lah ngono. Hei, lah aku takon, Brik, sawah semene mbane iki nggone sapa? Jagung sakmene mbane iki sing nandur sapa? Aku ya percaya nek kuwi jagungmu. Lah aku terus njupuk gelangsing, untung aku ora ngerah. Lah apa mau wis ngerah? Ora cilaka aku. Sing kliru kowe kabeh kelasine. Lho kok iso kliru? Lah urung tak jelasne padha minggat golek karo marang ngedai. Bandane sapa men didai iki lho. Wong kene ya arep melu golek jare. Lah ngono